Assalamualaikum warahmaullahi wabarakatuh. Sung injing para pamirsa kepanggihan malih kalih kula via Oktaninda Ramadhani ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan Gunung Sinabung meletus. Sumangga dipirsani pawarta punika. Tangis histeris lan panik iku dialami wonten Kabupaten Karo, Provinsi Sumatera Utara. Kedados gunung bledug inggih punika Gunung Sinabung ingkang dahsyat sanget. Ing dinten Senin jam 8 enjing masyarakat dipun wantos kangge tetep waspada lan sampun nyeketi zona abrit ingkang dipun tetepaken semargi letusan Sinabung. Damel awan banter lan inggil material vulkanik ingkang wonten semburaken dugi gangsal kilometer. Kepriksan material vulkanik Gunung Api Sinabung damel laladan kasebut ngalami peteng gulita lan sacacah kendaraan ngalami kasusahan wekdal melintas wonten papan swasanipun mencekam ing wonten Kabupaten Karo, Provinsi Sumatera Utara. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi enten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.